Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Matihin astaghfirullahaladzim. Ala umuri dunia matihin. Wassalatu wassalam. Asyrafil anbiya ila mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi israhli sadri wa yassir amri. Bismillahirrahmanirrahim. Kana utawi iku bab mertelake kana wa qawatuha lan pira-pira sedulure kana. Dadi sedulur kana terus dhewe kana nek ngopo kaya ngopo. Tarfa'u kanal mubtada seman wal khobar tansibuhu kakana sayyidan Umar. Tarfa'u kanal mubtada seman wal khobar tansibuhu kakana sayyidan Umar. Tarfa'u ngerafa'ake opo kana lafal kana ngrafa'ake al-mutata ing mutata e isman minangka dadi isime kana. Wal khobar lan ing khobare tansibuhu kana nasobake ing khobar. Nah, dari kana kuwi tarfa'ul isma wa tanfa'ul khobar. Tarfa'ul isma wa tansibul khobar. Ya, contohnya kakana sayyidan Umar. Nah, kana wis ono, iku wis kono. Ya, sayyidan iku tadi bendoro, sopo Umaro, sopo Umaru Umar. Nah, tarfa'u kanal mutatasman wal khobaro tansibuhu kakana sayyidan Umar. Kana keng rafa ake emo tata e minyoko tati isine kana. Ya. Wal kobar lan eng kobar tan sibuhu kana nasata ke eng kobar. Contohnya kakana sayyidan Umar. Kana sayyidan Umar. Kana Umaru sayyidan. Keterangan dilafal kana menika saged ngamal ngrafa'aken mubtada dumunung dados isimipun. Nasobaken khobar dumunung dados khobaripun. Menawi wonten mubtada khobar dipun panjingi lafal kana. Mongko mubtada tetap rafa dados isimipun. Ya. Lajeng khobar malih, malih. Malih. Khobar malih. Nasob. Maune zaitun ko imun karena zaitun ko iman. Nah, khobare malih dadi nasab. Dados khobaripun kana. Salane ra ono kana Zaitun ko imun. Zaitun utahe Zait iku ko imun wong kang ngadeg. Pilih kepanjingan kana terus kana Zaitun ko iman. Dengaran gampang. Sayyidun Umaru terus kana Sayyidan Umarmu. Kana Sayyidan Umaru. Kana Umaru sayyidan antum. Kakana dhola bata ataha asbaha amsa wa soro laisa zala bariha. Ya. Kakana dhola bata ataha asbaha amsa wa soro laisa zala bariha. Kakana iku kaya lafal kana. Lola, itu lafal lola. Bata lan lafal bata. Adha lafal adha. Asbaha lafal asbaha.
Ansa latal ansa, soro latal soro, laisa latal laisa, zala latal zala, tariha latal tariha. Nah, gue rak nerangake karena sak sedurure, karena dola tata atka asbaka ansa wa soro laisa zala tariha. Fati alam fakabahadihir arba'ah Lisidhi nafsin awlin nafsin mutbi'ah Fati alatan fati alam fakalan latal ing fakal Wadah bahadihir arba'atu utawi ikulah papat ya. Lisipi nafsin krono nyerupani nafi Aho nafsin mutbi'ah otoko nafi sing manut ya. Nah seki lafal do lafata ataka asbaka amsa soro laisa zala ya. Tariha fati'ah infakah menika sedaya saged ngamal kados kana kana zaitun ko iman ya pati zaitun ko iman infaka zaitun ko iman ya nah kuwi tarfaul isma batan sibur khobar tapi mau ngerapake isime lan nasopake khobari nanging ingkang sekawan nggih menika lafal zala bari khabati aing paka sagedipun ngamal tarfaul isma batan sibur khobar dipun syaratakan ketah kapanjingan nafi utawi sibeh nafi ya nafi lah sibeh nafi ya kuwi nahi ya nah nafi nahi jerukomnya sebenarnya ke istifham. Nah, misal-misalipun dola zaitun ko iman terus-terusan zait ngabek abekal fakihu mutabati'an terus-terusan ko ngalim fakih kuwi wakwirahi asbakal bardu sadidan ya esok-esok ademe banget asbakal bardu saritas saditan podo karo kana zaitun ko iman sorotinu khozaban soro wis dati opo atinu lendut dati iku khozaban kreweng dikali gendi masalah zaitun so iman mazala ora leren-leren sapa zaitun zait ora leren iku so iman wong sing poso dadi maune zaitun so imun mantan ono mazala zaitun so iman dengaren kok gampang wa mislu kana tamamas bukon bima ka'ati ma tumta musiban dirhama wa mithlu kana tamamas bukon bima ka'ati ma tumta musiban dirhama wa mithlu kana ya lan iku ya ngupamani lafal kana ya kuwi dama utai lafal dama mas bukon dan disi'i bima kelawan barang ka'ati madumta musiban dirhama lafal akti aweo siro madumta senagini siro musiban iku wong kangenani dirhaman ing dirham
Jadi padane kana ya pit dama mas bukon bima kaati madum tamu siban dirhama. Keterangan lafal dama menika saged ngamal kados lafal kana. Asal lafal dama menika dipun panjingi ma masdar yahdur fiyah. Apa ana masing ora masdar yahdur fiyah? Ya ana manafi ma istifham. Jadi masing ora nafi karo istifham derane ma masdar yahdur fiyah. Kados misal ing bet menika wau nginggil. Bilela fatama mboten kadinginan ma masdar yahdur fiyah, lafal tama tetep kantor pingil biyoso. Ya, tama yadumu dum, tama pingil mati yadumu mudore dum pingil amal, ne ora ono ma masdar yahdur fiyah. Ning ana ma masdar yahdur fiyah ingine dadi jamit ora mutasorit. Bismillahirrahmanirrahim wa ghairu ma den mislu qad amila wa ghairu ma den mislahu qad amila ing kana ghairu ma di min hustu mila wa ghairu ma den utawi kayane mati wa ghairu madin utawi liyane mati mislahu ya kelawan ngupamane mati mau kot amila iku teman-teman ngamal apa mati ingkana lamun kono ya ono iku ghairu madi ya yang sakliane mati minhu saking iku den lakokake untuk mila tegesi dilakokake pundi kalimah ingkang medal saking mati kana utawi salah setunggalipun akhwatunipun ya akhwatunipun kana menika saged ngamal kados madinipun ya ya asal akhwatipun kana menika mutasorit ya atane kana zaitun ko iman ya kunu zaitun ko iman ya. Kun yo ko iman jalaran akhwatunipun kana menika wonten ingkang jamit. Jamit ke ora ket ora nasrib ora ditasrib ning mati tok ora ana mudhara ora ana amare. Kados laisa lan dama wonten ingkang mutasarif ya. Tasarufan nakison kados zala bariha fati'a ing faka lan wonten ingkang tasarufan taman ditasrif sing sampurna ya inggih menika ya kekawenipun nah iki disebutake sing wis dicontohake iki. Terusane wa bi jami iha tawasutul khabar ajiz wa kullun sabqahu tamahadhur. Ingir kono sing hadhur barang. Wa fi jami iha lin andem lan ing dalem sekabehane. Ya. Nah, tawasutul khobar jadi lawan wa akhwatuha ya ing oleh tengah-tengahe khobar
Absin mongko menang no siro. Wakulun utawi sekabehane ya wong-wong iku sabkohu ing oleh dingini kobal tamahatorin ing lafal tamah iku nyegah ing kulu. Keterangan nih khobaripun kana utawi akhwatipun khobari kana utawi khobari sedulure kana menika kenging ya kenging nengah-nengahi antawisipun ngamil lan isemipun ya contohnya kana Zaidun kok iman wis bener ya. Nah, kuwi saiki apa? Kenging kawaos kana kok iman Zaidun. Kana Zaidun kok iman padha kena kana kok iman Zaidun padha mau kuwi Sayyidan Umaru. Nah. Dene khobaripun kana utawi akhwatipun menika kenging nengah-nengahi antawisipun ngamil lan isemipun kados kana Zaidun ko iman kenging kawaos kana ko iman Zaidun. Lah saiki terusane khobaripun lafal dama menika mboten kenging rumiyine lafal dama. Nah. Contohnya apa? Dados ngucapaken ko iman dama Zaidun. Ya. Nek diwaca ko iman dama Zaidun boten kenging. Dama Zaidun ko iman bener. Negeri-geri diwaca kuwi ko iman dama Zaidun kuwi ora kena. Bismillahirrahmanirrahim kadaka sabu khobarin manafiyah fasik biha matluwatan lataliyah kadaka sabu khobarin iku koyo mengkon-mengkon lafal sabu khobarin ya. Dene sapa ma anafiyah ma sing nafiyah ora ma masdariyah dorfiyah ya fase mongko nekakno sira pihak lawan ma ma teluwatan kale den senangi ya. Matruwatan kaleden sandingi lataliatan ya. Ora kale ya nyandingi. Bismillahirrahmanirrahim bila lafal kana utawi salah setunggalipun akhwatipun kana menika dipun panjingi manafiyah. Nah, saiki mane ora ma masdariyah dzurfiyah ning manafiyah. Khobaripun boten kenging rumiyini ya, manafiyah. Dados ko iman ma kana Zaidun. Ora oleh kudu makana Zaidun ko iman sebab Zaidun ko iman ono ka makana makwi dalane nafi utawi so iman mazala Umaru ya ora oleh sing bener mazala Umaru so iman boten kenging diwaca
ya so iman mazala umaru wudu mazala umaru so iman baman usab fi khabarin laizas dufi wadu tamamin ma birof il yaktafi waman usab fi khabarin laizas dufi wadu tamamin ma birof il yaktafi waman usab fi khabarin utawi anggone nyegah ya dingini khobar laisa stufi ing laisa ya iku den pilih manane istufi iki den pilih la saiki wadu tamamin utawi kang duweni kasampurnan ya kuwi ma birof in iku kelawan dirapakake yak tapi mongko dianggap ngalap cukup ya cukup wa masiwa hunakisun wa naksufi Fati alai sazalata imang kufi wa masiwa hunakisun wa naksufi Fati alai sazalata imang kufi wa masiwa hu ya utawi barang kang saliyane kobal nakisun ya kuwi aran nakis banjur wan naksu utawi nakis kuwi fi fatia ing danan lafal fatia laisa nanggon lafal laisa zala nanggone lafal zala iku daiman saklawase kufi ya iku den Nutake opo nakus Bismillahirrahmanirrahim Keterangane Khobaripun laisa menika miturut kaul mukhtar pengertian sing dipilih ya lakwi tengrikit jalan-jalan boten kenging ngrumiyini lafal laisa. Jadi laisa zaitun ko iman wis pas boten kenging ya kadamel ko iman laisa zaitun rasa tomo kenging ngertinan karena zaitun ko iman ya ora kena yo ko iman karena zaitun nomor kali lafal kana sa'akhwatipun meniko wonten ingkang lumampah tam ya sampurna ora duweni khobar wonten ingkang nakis ya ya we pilih lumampah tam ya dia mbakipun terus namung ngalap cekap ayo uktufi Bismillahirrahmanirrahim Ma'mur Marfu Menika dados pangelipun Menawi lumampah nakis ya piyambakipun kejawi gadah ma'mur marfu ugi gadah ma'mur mansub ya sedaya akhwatipun kana kenging wasah kalih ya ya kejawi fatia laisa zala ingkang boten kenging lumampah tam ya Bismillahirrahmanirrahim walayalil amila ma'mulul khobar
illa idza dzurfan atau ata au kharfasal walayalil amila ma'mulul khobar illa idza dzurfan atau kharfasal walayali ya lan ora kena nyandingi al amila ing amil ya ma'mulul khobar apa ma'mule khobar illa idza dorpan angin tetkalane khal dorof atakan nekani ya ma'mul khobar au khal fasal otobo huruf sel keterangan makmulipun khobar menika mboten kenging nyandingi ngamel kejawi menawi makmul menika rupi dzorof utawi jar majrur ya padha kalem yen misalipun kana zaidun akilan to amaka karena wis ono sopo zaitun zait ono iku akilan lagi mangan to amaka ing panganiro iki pas karena zaitun akilan to amaka ke ora kena dirubah mboten kenging kadamel karena to amaka zaitun akilan ya ya menawi kana zaidun jalisan fidari ya kenging kadamel kana zaidun jalisan fidari kenging kadamel kana fidari zaidun jalisan ya dibolak-balik ngono wa mut marotanis manin biin wako muhimu mas tabana annahum tanak wa mutmarotanis manin wi'in wako muhimu mas tabana annahum tanak wa mutmarotani lanteng domer kang kaping pindu ya isman ing isim in bi najwa sira in wa ko alamun tumiba apa muhimu mastabana apa lafal kang ngenakake kelawan barang kang pertela anahu sak temene ya kuwi apa kuwi sebuti ma iku intana'a sinaga bismillahirrahmanirrahim keterangane upami wonten makolah pengantikan arabiyah ngangku tembung Arab ingkang napa iku sajak ngengengaken makmul khobar ya nyandingi ngamil menika ketahipun takwili ya takwili ya we takdiraken dhamir saen dados isemipun misalipun apa kados singir singire fanafidu hatta juna kaula buyutihim bima kana iyahum atiyatu awada menika singgir dipun takwili mekaten ya kana ya kuwi mengku dhamir saen dados isemipun nah pas rampung ya jadi isipun iyahum maf'ulun muqaddamipun awat jumlahipun awat dados khobaripun atiyah jumlahipun atiyah awat iyahum
Dados kobari pun lapal kana. Wis itu iku kudu semene wis pas adan. Alhamdulillahirrabbilalamin. Subhanakallahumma wa bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.